Sangke gedine iki nang jero lali go mulih lho kek. Konoan ndak kroso. Pajamane bangun dalan ke lho. Iya. Dadi sayangmu sok mam. Yes, udah separuh. Udah separuh. Ya kan udah asli saiki. Malah dirundungan yang kono. Macai kriteria cowok idaman wis sing piye deh jajal deh. Nene. Ndemeni wong edok to? Ya maksud iki yo, yo ndak delok ngono. Kriteriane kok iki. Jajal deh piye? Oh koyo Yoni persis. Oh iki lho, selerane Des iki persis Mas Yoni. Persis Mas Yon. Mosok to Des ora jawab sing irunge mancung kek apa sing kulite kuning. Apa sing wonge sak genthong. Oh, selos ya. Loh, kualik lek ngono iki nakoni Des iki. Ah, es akone iku lho. Biung. Yoni kan itu tukang lon itu. Penyakit karo. Apa? Birax. Well, iki wis tuwek-tuwek aneh. Lah aku nek yo manut bos. Iya kok, wara-warane ora iso karo gurune. Halo. Iki, cek sitok 3 jemplok to. Kuwi. Oh, oke. Kuwi. Mbak Sun, wah. Gleyerane ndak umum lho. Kayak ngebut lho ya. Lah iya. Gaspol. Ngamuk. Sabar, sik nyantai. Langsung turun jatuh. Sabare dadine iki lho, Bang. Oh iya. Lah ngundirno gampang Mas apa kuwi? Wis tukang unter kok ya. Nang putri kene. Endi kene lho. Putri iki kok. Kono lho, yan kono. Enggak muntir. Engko kene lho. Parkir yang kene tau. Iya bener kok nu putri nah. Lah malah action. Ya Allah. Itu putih. Kan di setal. Lah iya sih. Bu guru ya Allah, bu guru macak piye kae kok koyo ngono kae. Lah aku gak anak buah Bardolo ngono prak dido ni wing kentangan. Bu guru arep jagong to? Heeh. Apa arep si setan? Ya wis mecak si setan rong ngene. Ya wis. Yo sambate kok iram lho, alah. Lek dijane opo piye? Sik. Bu guru liwat. Yo, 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 ya. Sampai enggak dikojo ditonono. Yo ngamuk neh. Jemplok wis tukang ngamuk. Ngerti kami ramen nem mudi. Kae berdulo kae matue. Ojo mekon HP ae. Wak ngono kok. Roll. Action. Ibu. Taman wis mantu to nduk nek cukup SKL. Sampun Bu, nek tas. Terus saya ngindi. Kok malah nih kok nih teh yang gak nih kok nih bapak yuk. Alah, bapak mungkin lah di TK deh. Paling yang nih gunin nan atau bangun terus ngerepet mengulah aku lah.
Eh, situ lu. Lu. Lek bapakmu tas kowe buku kono lho. Eh, jadi lali. Daleni. Daleni. Lamu ndak aja tajeng nang ndi ngono. Tajeng tak konteni wis teko kene to, Nduk. Wis, ndak ndi wong ngono lho dise. Action. Ibu sasol. Sampeyan wis mantu to ndolen jupuk SKL. Sampun, Bu. Tayangmu tak kon rene. Wis rene. Sampun. Dadi sendi Bu Zai? Anu, tayang mampir nek tak mampir. Nang bodo mah kosong. Ya kok mari wong kae bali-bali. Tolong, bapakmu ki ibu wis ora rasa ditakokni. Pas wong muni Alas sudah sempat dibahas. Dari sayangnya kok mam. Kok mam? Yes, sudah separuh. Sudah separuh. Ya kan biasa saiki. Malah gelundungan ning kono. Lah tak takon mulih takon mangan to kene lho. Ya kok ge anu ora apa-apa lho. Kenapa harus kok mam iki? Yo baleni kuwi lho. Ya we. Tapi yo masuk lek kena dipotong. Karek sikret to nah. Wis tak pangan. Pas ente wis tak kon mak. Kon mak. Yo ngono to, Bu. Wis sampean tekan ndlondon lho. Kan abimu ki yo. Prang e. Wis capat glutuk berarti, Pak. Boh, krasa men karo ne. Iki piye sampean iki? Oh, iya. Ki sampean lho, Bu, bingung untuk duit semua oleh mancing semua oleh mancing jadi ketek bul kalau mau ngelewali jajan ngono lho rungok no disek karo Pak Kiai nyaran lho mancing berarti ngobat ngobat bentisnya nih Pak Polisi nyetrum nyetrum weh nyetrum skenario anyaran jadi tukang ceramah mau Ustadz Lho, keliru. Pak Kiai sentot maca. Set. Ya ilir jang. Mbak Sun wis turu, Mbak? Wis. Oh. Wis ya. Wis ya wis. Ya. Belas ya. Ndak nang mapan kok marai. Belas tenan. Mati suri. Nanti lo lo. Desi mung wis budal to berarti. Hmm. Aku kan. Sing ning jero ning jero arek unine cuwi lek cilik. Tak iki ning. Ah, kuwi ndak kare tanjune. Ora, wis ndo kare dhewe. Karo dhewe tumpangne ora enak. Set ngono. Lah iya. Ora tau. Isa kek gedine iki ning jero lalit go mulih lho kek. Konoan ndak kroso. Pajamane bangun dalan ke lho. Iya. Tak bablas ki aku ora mulai ora bablas mulai cukup barang ning kono ngeduki anu kuwi. Iya. Sok-sokan apa cor kuwi. Tak godolan oleh mulai tengah nemu. Berarti ora eling ganjel ngono ndak krasa to? Ya pandang urup lho, lek krasa ya roku ya pasar padus. Kletak nggak? Ngono lho. Mike sampe pirang-pirang dino berarti nginep. Ya kayak gini 5 kilo yon, ning goking. Enak. Ya kerasan no Mike yang ya. Pak Rat ning kono ke. Masuk dadi Mike. Nah, aku lho. Jadi ya babu. Mosok Mike ndak obang nih, Mbak. Mike ndak piye ngono maksud e? Si Mike lho. Mike sing obang. Api ya. Api tenan kok. Ngene iki lho, proses make up Mbah Sentot di original dhewe sing make up. Dhisik cukur brengos, mari ngono di oh, foto kuwi jenenge pen putih. Oh, dilabur. Gamping.
Mbak Sun. Nek sing kaya iki lho, sing putih napa ndekne ya? Wis lek. Oke. Ora kena tilangi. Iya kena. Kena. Lek sing ning jero nyatu mek gaya degan ae kok. Lho ngono. Smackdown lo. Kabul ya, ayo ayo ayo. Weh, wong name nake wong turu iki. Pokoke tenan. Rek Mas Bul iki karo Yucem wis ngono kuwi tukaran ae. Sing gelekne sing cuek. Yo blokno. Wah, ile tenan to. Kuwi. Kuwi lho bol sungkem ta bol? Kon sungkem lho bol. Bar istirahat siang kabeh wis padha kabeh yo gek mulai tag video. Ya Mas Kabul ya. Price slot. Price slot leren oleh muslot timbang kiri dan. Nah, ku lho keli kabeh engko. Iki kanca sing ditok wis kudu kesambet iki. Yo langsung neng posisi. Tapi ndak pantes, ndak iso. Dulur kabeh penyanyine wis teko yo, diawiti ndang digepuk ndange. Iki kan kena ngedat itu lho. Kena nge glosaran wis kan. Nek lebaranan ndak iso tak kok karo mbake. Wah. Wis begeduke jaranan. Kok sul ditak ngono. Oh, kamu yang susu dal kokong. Ala istat di rumah, Mbak. Kayak ngene ora ganggu kono kae. Ora lah, pe iki lah mau dadi terus agek mantu lho, Mbak. Panah ayo ben ibuk lho. Tak rono tak panggung kok kan jan. Jan. Jan arti panggung lendang. Lho. Aku butuh dak dak. Wah, jorono, put, lerono, lembra, yuk, put. Sing kok syuting, sopon, lho, leneng. Parami kireni, lho. Kau jadi hapus, lho, sikit. Udah tak hapus, weh, tak tok, nih. Lah, nangaris, lho, nama. Lho, slok. Wah, iya, fenomen aku, kok. Sek-sek, ndak kuat. Roll. Action. Kok karo mbah aku
aku ngalih. Padahal yang saya ngeronan, kayak yang ditar tunyu-tunyunan kayak ini tak sering sendiri lagi. Nuk kapan ge yo puas ya masa kebul. Duwe kok tangan kan ngene ngene. Kamu sendiri. Menen mung karo sendiri gede sendiri lak brok semaput pisan. Ini tak Balam interbar ya, baku kibol. Lo sonar tintu besar lo, kamu sonar.